nek L double apa S double L kok? Ya kan mau nek ora kemu. Kuwi XL. Cicil be. Ini kayak kawas saya. Lagi kembangannya siapa be? Nek sir. Kambot no. Nah. Ya cel tambi ki ora kambot to lah. Omah amun ora tambi kok cilik ngono. Lah. Ini kaya petlara. Meletot. Ono mama. Anak kamot mama kepo silik nene lah. Ya semang kok tak kado ya. Oke. Ini tak kado kewe. Assalamualaikum. Kek biar diparing mama. Atau dulu ini. Pak mantok be. Yeah.